Sik diaturke Gambyong Parianom ora ketang mung kebare. Ya, nak Mandasari kaya apa sebenarnya? Sugeng dalu Cahayu. Wilujeng dalu Rama. Piye kabare sehat to? Alhamdulillah pangestunipun panjenengan kula sehat, jenengan ugi? Ya aku ki ngutamake kesehatan. Ta iki aku hidup sehat ya aku. Alhamdulillah. Mugi pinaringan sehat terus nggih Rama. Pinaringan apa? Sehat. Iya bener. Sing rada banter kupingku tangan rada buket tangan. Iki ra ana bisa gesikan kok. Nggih. Kowe ngerti tembung gesikan kuwi nek kok jarwo dosoke manut saka kadewasaning pikirmu coba kaya apa? Per huruf utawa per kata kena. Gesikan. Nggih per huruf mawon. Per huruf ya. Nggih. Dipikir ora perlu kesusu. Gremet-gremet watone selamat, alon-alon watone kelakon, geliak-geliak watone kecanda. Nek kowe iso megesi desa gesikan, Ge niku gemah ripah jinawi karto tentrem tora harjo. Iki gemari palo jinawi karto tentrem tora harjo nyatane bumi gesikan iki mau manut sejarah iki bumi sing ampuh. Wit saka 1724 ki wis ana gesikan. Dadi bumi tuwa. Bumi tuwa. Heeh, mau ge to? Ge. Endah desane, endah gedung lan dalane, endah budayane, nyatane piyayi gesikan niku anggere nembang Jawa niku mesti sae ro. Ngono to? Nggih. Kowe karo Kula nate campur sarian teng mriki. Lah niku sing tumbang niku mesti suantene jos-jos nyawere jos-jos. Dadi suarane mending ngombak-ngombak gergelip enak ngono ya. Nggih, kadang nggih damel nada piyambak nggih wonten. Berarti ora ngerti karo nada. Nggih ngertos ning diunggahne ngoten gawe nada piyambak. Oh, pertun. Nggih, nggih. Seloyo apa pertun?
Nggih, opertun ning Soloyo ngoten. Jenenge ana sing ora iso rembang ngono. Ora kok kabeh iso rembang. S Es niku sengkut antarane Pak Lurah kalian perangkate anggone nata desane demi kesejahteraan rakyate. lurah iki blobo tenan. Bapak berarti Budi sawirane ngono. oh ugi ngaturaken lajeng dalu Bapak Guntur ingkang kinurmatan. Sapa? Bapak Guntur Wahono. Guntur sapa? Panjenengan pripun to? Bapak Guntur ingkang duwite kathah. Guntur Blitar? Nggih mboten menika piyaine ingkang nyengkuyung. Saya tak Guntur sapa? Bapak Guntur Wahono. Rapo to? DPR provinsi. Rawuh Romo. Dalu Kang Mas. Sehat iki Kang Mas iki. Dulur kowe. Dan ngeten. Nek dadi DPR sing goleki duit mesti aku. Sing kecane Gus. Nggih. Kaya dulur dhewe karo aku no. Kemapa? S ya. Ini jenengan karo Pak Guntur kelet. Aku ki karo kuwi plek banget. Wah, ngoten nggih. Segendu segelugu. Beda nasib. Oleh utuk. Beda nasib tapi nggih. Apa? Beda nasib. Itu nasib maksudnya piye? Riko duitnya turah-turah jenengan kan ngenteni turan. Oh iya, aku ngono. Aku digolekne duit kono. Lah nggih, matur sembah nuwun Bapak rawuhipun. Nggih. Emang teko apa? S I Iki lho desa percontohan antarane masyarakat kalian pejabat desane guyub rukun saling menghormati duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Oh, no ya. Niku jadi desa Gesian niku desa percontohan. Gesian iki. Nggih. Nyatane pabrik rokok oke. Mbak Lurah di pabrik rokok iki watan iki. Iki rokoke Gus Lurah. Napa Lah niku? mau mlaku cepet aja lemak-lemek kaya. Lah kok yo bebetan. Oh ade pro. Sak jose. Niki gadane Mbah Lurah. Bapak Lurah. Nggih. Monggo dipun tumbas. Piye to iki karepmu iki? Yo promosekno piye? Sapa wong gede gawe mbutuhke rokok-rokokake promo ngono kok. Kira di streaming to? Nggih. Lah iya sapa sing mbutuhke gawe bisa menghubungi Mbah Lurah Gesian ngono to. Pundi nomere? Nomere Bapak Lurah. Monggo ingkang sedaya kemawon dari Sabang sampai Merauke ingkang betahaken rokok ingkang kualitas premium menika wonten AG Pro saged menghubungi Bapak Lurah ingkang minulya. Ya. Niki damel kula Pak nggih. Nggih, jenengan betakne sak pak nggih. Sak anu nggih, mangke kula dole malih. Latimu. K K niku kokoh bakoh ekonomine nggih mergo niku wau wonten pabrik rokok Trubus ingkang dadi mutiara ning desa Gesian. Napa? Lah nggih niku AG Pro asline. Kowe tak enak di AG Pro promosekne rokok Trubus. Wah jenengan. Yo genteni Trubus lan nanggap ngono lho kok. Nggih benjing kula rakon. Mau ka to? K. A. Antuk berkah saking Gusti mugi-mugi sedaya warga masyarakat Desa Gesian tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan pinaringan rezeki ingkang kathah berkah barokah tabungane kathah kena kanggo bangun omah kena kanggo ragat anak sekolah kena kanggo tunggah sawah kena kanggo munggah kaji menyang Mekah mugi-mugi sedaya tansah pinaringan bagas kewarasan pinaringan panjang yuswa sawah tegalane ombo omahe 5 mobil motore 9 bojone gedhi tur dawa gedhi atine dawa pamikirane Iya. Wong nek bojone 5 ki angel mlebu neraka kowe ta. lah kok ngoten Iya lho. Dadi wong lanang bojone kudu akeh. surga niku kan tek bagi istri niku kan di bawah apa ridho suami. Berarti nek suamine kathah berarti ridhone kathah. Ngene lho, kowe lek gelem dirabi nomor 6. Ngono. Kula berarti sing nomor 6. Ya kok. Terus
Kuwi padha karo munggane swarga. Oh, lha lek ping kathah berarti kula mlebu swarga. Iya. Kuwi wong kareng ngopeni entek-entekane. Ki mau ayo M Niku non sewu Pak nggih. Niku Nur Hadi. Nur niku cahaya, Hadi niku linuwe. Dados Nur Hadi niku piyai ingkang gadah cahya kang linuwe. Mula mboten kok namung ditresnani kalian masyarakate nanging ugi ditresnani kalian ibu-ibu sebabe menapa sebabe pasuryani ingkang lanami. wes iya. Dadi Pak Nur Hadi ki pasuryane nglampami ditresnani wong akeh lebih wanita pria idaman lah. Nggih. Sikapmu yang penuh kasih. Natan. Lagune Pak Nur Hadi ning aja kok iringi ditembangane Nanda. Iki domel kula lho nggih. Iya kan boleh. Yen bapakmu. Wonten malih. Dak kurang rokok kok. Pak Nur Hadi. Sikapmu yang penuh kasih. Sen. Ngomong ngiringi sapa? Tembang tok. Ben cetha kok. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku mabuk kebayang. Sifatmu yang beramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Terus. Juga wajahmu yang teramat tampan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idamannya gadis sepanjang zaman. Aturna rembulan kasmaran. Waduh. Beh, kowe diperintah dalange Kula keuwak. kan supe. Sirmu apa? Jawa lho iki. Tembel ban. Apa? Tembel ban. Beh. Maca ayu-ayu lagune tembel ban. Niku sae. Piye Timbang piye tutur lho niku. piye jo ya. Dados ampun nyenyek tukang tembel ban. Lagune tembel ban. Aku iki tukang tembel ban. Uripe saeneng-eneng. Golek pangan duit sing halal. Waton cukup kanggo sandelan pangan. Ngoten niku. Ya dadi ora apa-apa lek sirmu tembel ban. Anu mawon tembangin jenengan mawon. Apa? Memanik. Apa? Memanik nggih. Pemane. Nggih. Semoga Mung sliram. wayang wengi niku nggih mau. Ya. Mong sliramu kadati mani ing kalaku pindaranmu angkatan manenmu kiyatan sahele natya rasa kotan sasumende Rito bagi aku pada samudeni pada fakta midana pete sing rasna satuku kepitan kaline
Iya